jalake wis. Lek tutuk korek iku cok diaku aku. Biasa. Lho, masalahe kon ru ndek mes iku rokok koreke abang kabeh. Abang kabeh. Lho, tak lantung, tak laga abang kabeh kon. Lho, tak ku abang kan iki ruwet iki mau. Sak we. Dadi iki ketemu abang pisan. Rasane pabrik e mek sitok ah. Lho, yo ndak maksud daripada keliru. Menepi guys. Menepi guys. Krik guys. Sampe opo Rijal tak mek syuting ya, Sam? Gak tau absen, gak tau mau syuting. Makanya di syutingnya nih pas Rijal Prei coba. Pasti teko. Kajani gak teko. Enak gitu. Di dalam sunyi kita menemukan arti. Arti apa? Ya sepi kok. Merenung ya. Jagongan sih tidak tahu di jagong no. Nah, utawa jagongan sih sempat kepedot mergo sing dijak jagongan ngantuk, ngantuk terus tulinan HP. Nah. Ini momen. Momen. Kalau itu boleh wes. Ya sono sing ngangop siji tadi kate jagongan tak sido wis. Ono sing ngangop siji wis alamat pedot iki mari. Tapi maksudnya ceguken sampean. Parsus. Kekeku. Perane ndak enak. Suara ngomong mbek ceguken lagi dadal. Sampean jajal lagi. Enak. Suara dadal lagi jajal. Ndak aku wis ngono sampean iki lho wis ora, wis seru aku wis ora. Mono ceguken, ngomong ceguken kan soro akil. Iya nek ngomong, ndak. Lah saiki ngate nyampaikan satu kalimat ya. Ndak. Lah iya kan. Soro mana iku ceguken mbek watuk, Jal. Terus. Tuh bu mata kungun. Cepu enam belas atau enam belas keluar grup pas. Kan ro ndak sing Mas Agung selebrasi ku. Selebrasi Jal. Lucu lek selebrasi. Yo mang iku. Berkonten waktu nggae video mang iku. Yus kapanane? Ambek selebrasi yo apa. Cancuk anu lho pemain. Nah ini cekuk nampak selebrasi Jal. Kayak ada pacaran. Kayak ada pacaran. Kayak orang mengini pacaran. Jangan mengini. Jadi kali anak betek luruk itu cekuk nampak luruk. Anak dewi, anak anak dewi sih kau. Kemarin kau muta-muta gue, watu-watu, bangsat kau seluruh. Kau itu tepat-tepat nombek bete. Langsung kau keselak temen gue, kudu muta. Jadi kalau sih nggak ada, nggak bosen. Iya kon, tak bosan. Kecil sih kesel Mas Agung. Makanya video sih, aku mau tak upload tak kayak judul kuno sih kesel, gini sih kekel. Wah ya lo, ini gimana PP lo ngaji amput maput. Bisa indah sampai bos. Ini mau mati lah kau. Iki karpe direk kan ngene. Lalu aku kate njupuk ndase sing dikek kuslo iku. Berhubung imunity rek langsung tangkem nanti rek kan ngono. Langsung ngene. Ndase tekel tak kon. Ndase. Ndase bebek lho. Ono ndase bebek lagi jajalan maci goreng. Awu. Kratak. Kuwi iki wong ngambil
Apa surundenge tumplek kabeh kon. Pucuk moro tutuk omah delok. Padha kuminyak tok. Padha kathok yo. Padha kathok yo yo. Mulang tak rong dumet. Tu iki kan kunjung. Iso lah tanak manuk. Yo aku mari diguyu arek iki. Kan dak epok lu. Aku mlaku ngene kan enak awan-awan. Sampai ndak ero lek gemek jagoan. Lha niku ora penting alas, Pak. Tekan keras. Tekan keras. Iki peper. Ngene tekan keras. Duh. Salah iku dudu jagoan aja. Tenggelor. Telen iki metu. Lah ya kan? Kondar kon. Bicara tandone wae. Waku sampe kaget iki awan-awan. Yo kene kan ndak ketok wis. Iyo ngene aku langsung noleh runu. Amin ana sing kenal. Iya, ben ana sing kenal ambek arek cilik-cilik kabeh. Kan apanya wae. Kayak serasa di ya SMP Wiro ngono. Berasa panggil kepala sekolah. Tapi rata yang sama ini sangar mas, ambil ekspresi. Lek turuk ini ndak elek biasa. Iso rata sangar, rata itu turuk elek. Rata sangar, enak nanti jalan kelas-kelas. Iya, rata ini manuk ini. Terus sih manuk ini sampai isi. Ambil mana benci sih. Kru iku panci ya. Iku lho. Tonggoku yo. Salah iki gang ya, gange makku. Iki kamarku. Ngene pas di ngarepe kamarku cendelo iki. Pertama siji kon, ngorongmu kuandange dadi wedhi kon. Dadi wake kon. Jam piro-piro iku muni pokok ono kresek ngono. Ku kru iku duduk siji. Wake kon. Pakire pegel kok tak. Iyo kan makane tak. Kayak iki selawas sepo. Lu awas lu. Cilikanku. Oh, cilik. Sampai saiki durung ngro tanggone sampean. Aduh, dikirim nama jelas-jelas to. Lah ndak menawa tanggone sampean iki ndelok video iki kok. Yo ojok, Bu. Ojok ku ndak terungkap iki. Kasus yang tidak terungkap. Memang kene. Berarti kita sensor yo. Oh iya wis. Patek kabeh kan gitu. Bingung no. Janji untuk sini lancar mano iki. Matek kabeh kok. Kok isi virus ngene. Asli virus iki. Lu burung. Lu petik iku lho. Mati situ mati kabeh ngene. Etret. Kok ditayangno nek iki but. Iya iya iya. Terus ceguken. Ana iki marene iki. Cekut ping telur kon Jal. Ping papat. Ya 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 wis ya wis wis. Cukup wis, cukup wis. Cukup. Tak dele HP ku Sam. Sepurane Sam. Halo, mau saat itu kemana teri aku Sam? Tidak, iya tidak apa-apa. Sepuluh aku sebisan, mana tidak tahu mana. Ini bola balik. Iya. Sepuluh besok mana? Iya, iya, iya. Ini duduk sepuluh. Sepur. Iya, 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 iya. Iya, ya, maafkan. Mana kan, maafkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.